Iya, ada hajat apa itu di desa Ngasep itu? Rikala jaman semono kang diarani Mertidusun. Bersih-bersih desa gitu ya. Nanging kabeh kuwi mau kudu duweni srana. Srana kang bakal nggawe lancare acara kuwi mau kabeh. Oh, seperti itu. Apa yang dilakukan penduduk desa itu terhadap hajat itu? Ben supaya acara kuwi mau lancar. Ki Sela Gondang ngutus putrinipun Endang Sawitri